Saya ingin ini begai biar perkara jelawan saat ini sepi utangnya bukan si nomor loro warungan warung warung itu yang ada yang tukuh dia buka ini yang beruang liwat di digane tukuh iya taksi teng Mexico sekunde wis mateng ikut teki ditumbak sore teng yo mabu saya riset teng wajar iku yo wis mabu iku kena dipecahkan secara ilmiah juga betul pamane wong lanang nek ora dinge yo urip kok ngene wae moro tuwa nek ora wong kuwi yo dilaen apa masalah ora jumbat undak kuwi iku jangan orang cintik sama pencerahan keluar orang bakal sama orang itu orang dia modal makanya modal kunci kunci jadi kunci bongkar tidak bongkar sing apa masakan bambu ini masakan bambu ini menurutku kayak usaha nanti omah cegeteng ini warung ini manuk sing kicauan contohnya manuk kicau sing murah kan lobet, kendilaan aja pernah berkumpul, aja pernah berenggolo, aja pernah terkumpul, gak boleh orang Jawa nih mitosnya terlalu tinggi lobet, aja murah, dicolong aja Bismillahirrahmanirrahim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa'in tawalaw fa'kul hasbi Allah la ilaha illahu alaihi tawakaltu wa huwa rabbul arashil azim annikahu sunnati faman raghiba an sunnati a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'idhatum min rabbikum وَشِفَعُوا لِمَا فِي الصُّدُورِ وَهُدَى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ Ta'zim, keaturakan para alim, para ulama, para kiai, para bunyai, para sesepuh, para bini sepuh, kasepuhan, wonten ing bumi Logender, kecamatan Pulau Kulon. Ya, hukoh ini kan? Oh, satu ugi engkang kalau tak zimaken Pak Lurah dalam sak perangkatipun Sohibul Hajah panjenenganipun Bapak Ngadiyo dalam Umi Sukiyanti engkang kalau dengan wekdal telu punika gadah hajat tadi endhapaken putra putrinipun Dyahayu Mbak Yu Anisa dalam Kang Mas Tiawan kanthi niat damel bale wisma ing pangajap mugi-mugi Allah saestu ngijabahi napa kemawon ingkang dados pangajabipun lan benjang anggenipun lampahi ijab kabul tansah dipun paringi lancar. Kita sedinipun saha renjang-renjang hadroh narju syafa'ah derek maulid. Maulid ingkang kita wahos mugi-mugi keberkahanipun saestu tumurun wonten ing keluarga besaripun Bapak Ngadiyo sekalian dalam babagan besan Bapak Ahmad sekalian. Ugi lumeber wonten ing bumi mriki sedenipun. Liridailah wa bi syafaati Rasulillah ila hadratin Nabi Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr Malik Anadhar Kinana Khuzaimah bin Muzrikah bin Ilyas bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan wa Adnanu bin Ar-Ray bin Indadha bin Ulumi Nasabiyah wa Hadrati Sultanul Awli Asyaykh Abdul Qadir Anjilani wa Hadrati Sultanul Awli Al-Muhakkikin Syekh Abil Hasan Asyadili bin Abdullah bin Abdul Jabbar bin Tamim bin Hurmus bin Hatim bin Qusay bin Yusuf bin Yusha bin Warad bin Battal bin Ahmad bin Muhammad bin Isa bin Muhammad bin Hassan bin Ali bin Abi Talib Syimba Syekh
Nuhaiminan Gunardo Temanggung, Simbah Syekh Abdul Jalil Tulungagung, Simbah Syekh Mustaqim Tulungagung, Abahi Muhammad Haidar bin Muhaiminan Gunardo Waliatul Korea, Bumi Lokender Tukoh Pulau Kulon, Ya Allah, Wahadradir Ruhi Jazati, Simbah Bajuri Senari Tuban Ta'zim Kamas Baha, Bin Bah Nur Salim Gerakan Rembang, Bahi Mustafa Bisri Rembang, Ya Allah, Firruhi Jazati, Al-Habib Hilmi bin Husein bin Ahmad Basura, Al-Habib Husein bin Ahmad Basura, Ya Allah, Firruhi Jazati, keluarga besar impun, Bapak Ngadio Tela Umi Sukiyanti, Bapak Kanbesan, Bapak Ahmad Tela Umi Parjiem Takzim, Mbak Yu Diah Ayu Anissa, Tela Kang Mestiawan Fitini Fitunya Wahadal Akhirah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya Allah, nasta'in, nasrata, nasta'in, nasrata, nasta'in, nasrata, nasta'in, amin. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا رب صلي علي وسلي يا رب صلي على محمد يا رب صلي علي وسلي يا رب بلغ الوسيلة يا رب خوصا بالفضل يا رب صلي على محمد يا رب صلي علي وسلي يا رب Yeah.
وصلي وسلم وبارك عليه وآله وأصحابه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله قوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإنسانه تعالى مجد وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما وبسط لهم من فائد المدنة ما جرت به في أقداره الكسرى صلى الله عليه وسلم جل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عالم الشهادة والغيوص فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعذرت بوجودها أكناف الوجود ودرج برد الأوالم بطراز تكريم اللهم صلي وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاة بالسلام المبين بنظم الدعين يا غرامي صلاة
Tetapi cinta
kuna wajah indah kalau jadi bencana. Jenuh rasanya rindu di hati. Bakal esek lari serang karwan jimate konti le aja. Ya dek. Dodol ora ono rong menit tek walah. Lambung tabuk Tanjung Perak. Heeh. Enggar pindah. Wong wedok iku ora perlu pinter. Ning sing penting ayu. Aja lah. Pintere wong wedok iku nang ndi? Nang ayune. Jawab bos, wong lanang jujur. Wong lanang golek wong wedok pinter apa wong wedok ayu? Ayu. Kenapa? Wong wedok iku pintere nang nggone ayune, nek wong lanang, pintere nang nggone akhlake. Iki mikir lho, Kang, ben sekirane ra podo maksudku lek ngaji iku. Nggih. Nek podo dak isin nggih le, Bro. Tak baleni wong wedok pintere nang nggone ayune. Nek wong lanang pintere nang gone akhlakipun. Amin. Golek bojo niku dihati-hati. Iki ana sing jeprawan iki. Golek bojo dihati-hati, terutama golek wong lanang. Golek wong lanang hati-hati. Wong lanang aja mbok goleki wong sing penggeane. Wong lanang nesunan aja mbok goleki nemen-nemen. Ning wong lanang iku akhlake apik tenan, lanang lho. Sing pinter iku akhlake iku wong lanang. Wong wedok iku jajal ayu lah iku lho. Akhlake elek lah digoleki wong lanang. Hanya tak jek bingung arek. Tau teman begenggek wong elek. Ayu-ayu ning akhlake. Ngono kuwi digoleki wong lanang arek. Makanipun hukum wong wedok iku golek wong lanang minimal siji. Akhlake sing apik. Nek akhlake sing apik, kudune wong wedok iki gaekno ayem. Nyesel kok. Nalikane wong lanang iki akhlake apik ya ora patek.
ganteng-ganteng lah, ini akhlaknya apik loh. Syukur akhlaknya apik, wongnya ya. Jajah lo pilih sidik ya Mbak Yu. Wong jenengan pilih ya, saya jadi perawan dulu. Milih wong lanang ora patek wong ganteng, dunyane pirang-pirang. Karo wong lanang ganteng ning ra gelembut gawe, milih ndi aja. Milih sing ganteng. Bersugih. Buat-buat gawe. Lah sing iku sing ra gelem karo jenengan niku, ra gelem. Ora gelem iku. Golek liyane ya, Bro. Sing mbok karepo kan ngono. Lah kenyataane entuk sing piye? Iku rahasia Gusti Allah re. Lho makane pun Masya Allah. Wong lanang nek pengen duwe bojo kok salihah. Duwe bojo kok anut karo bojo. Sing paham kudune sing lanang, ora sing wedok. Nggih. Nalikane wong lanang digugah wong wedok ana tamu, kudune sing lanang cekatan. Mas, apa Dik? Ana tamu. Halah turu kok ana tamu iki kok. Aja ngono, Mas. Anakmu iki lho malah rewel iki 7 jam. Aja ngono. Nek pengen di bojo kok anut karo wong lanang, minimal wong pertama sing kudu dinut iku sing lanang. Wong wedok kok butuh wong lanang, kok lanang selalu ada, mesti wong wedok dak selalu aman. Jajal kok. Jajal buktekno. Wong wedok wis ayu lho ya. Wis ayu. Kemudian niku dimas-mase yo pirang-pirang. Mas ya akeh nang omah dicukupi sing lanang, padahal sing lanang ra patek ganteng. Ning kebutuhane dicukupi nalikane ana apa wae ya selalu ada delalah metu lunga numpak mobil mudun dipilehno antara emas kalung sing pirang-pirang apa ana wong lanang ganteng ra patek sugih milih ndi. Iya alah iku dak pilihan lek iku. Makanya wong wedok itu adalah perhiasan donya. Mulane wong lanang kudu paham karo wong wedok. Wong wedok iki barate angger pitik, pengen ngendok apik, gawe sing ayem. Golek dhewe iku dak rondo nek ngoten. Maknane wong lanang iku angger Masya Allah, kebutuhane bojoku iku ya butuh cincin, butuh wedak, butuh gelang. Iku angger kebutuhane dicukupi. Walah, sing wedok mesti manut. Ning nalikane nek malah ana wong lanang modele iku angger kerja no duwite disimpen dhewe iku ana are. Duit lanang omongane. Duit lanang yo mbok simpen nang songkok ireng ini iki biasane. Wong lanang mbok gaeri nang wengi lho, iku duwine disimpen sing wedok diwene cuma blonjo bloko. Wayah butuh diwene ora wayah butuh. Ora di iki ndadekno wong wedok iku gak betah are. Makane pun tulung. Wong lanang sing penggane nesunan aja mbok pileh nek runtunganmu. Aja mbok pileh. Marai nglarakno ati. Te iya, nalikane sombe nek ndek anak diperintah ora gelem disikon-sio. Biyen sing sugih pak aku are. Kowe nek kene udah modal. Tak wantem kene ngomong elek kae kok. Modal wong-wong bloko piye. Iku ten iku masyaallah. Makane pun tulung, tulung tenanan. Siji aja golek wong lanang sing nesunan. Sing nomor loro aja golek wong lanang sing penggeane niku mata jelalatan. Iki Kang, mata jelalatan itu sing piye Kang? Cara jenengan jelalatan. Pripun? Kok mesti apa neh iku? Mas aja piye iku? Lho kula maca sulam tauhid ngatene, aja golek wong lanang sing jelalatan. Lah kata jelalatan lho sing rupaham kula. Jelalatan itu, jajal kok, wong nang alam dunya, wong wedok ndek bojo pirang-pirang lah, mesti kurang wong lanang iku. Jeh, tukang syuting lho takoki. Bojone pira, Bro? Siji, upamane ditawani ono wong wedok wayu sugih, jenengan gelem apa ora? Jujur. Talal. Marai ngene ya sing ngono. Makane wong lanang itu masyaallah, wong lanang sing nomor 3 sing iso ngempet hawa nafsu iku goleki bojone. Kenapa? Wong lanang sing iso ngempet hawa nafsu bojone kok mesti jiblok kok dijamin dening Gusti Allah apa swarga iku nang swarga kon milih widodari sak akeh-akeh.
sing wong lanang sing iso ngempet nesu. Lah nek sing dibahas teh apa mangga ngomong anem Kang. Kok mis sing piye maksud e mis iku. Sana sini mau. Berarti wong edan barang gelem iki berarti. Iku aja nganti iku. Nggih. Niku masyaallah nek mbok terak walah rumah tanggane kocar kacir. Tolong malih. Iki lho nun sewu nun sewu nun sewu. Tiang mriki lho tiang mriki. Ngaten iki nalikane ndek wong tuwa lara lho. Ngono ku anake dong klumpuk ngono ku ndongakno marine apa ndongakno matine? Kenapa teh ndongakno apane? Marai sehat. Sip. Ning jarang ngono ku. Buktekno omongane kula. Amit Bunda, nek cah cilik-cilik anake putune jenengan lara kan mbok tampokno nang dokter. Nang gone dukun. Nambo ora perlu kudu nang dokter, ora perlu nang dukun, sing penting waras. Terkadang iku kiai-kiai ngene, aja mbok gawe dukun, durung mesti. Mari, yurung mesti marai-mari Gusti Allah are. Urung mesti nang gone dokter yo, mari. Terkadang digawe nang gone dukun yo, mari yo. Terima modal gula 2 kilo kok. Saya teko nang dokter, cukup gula 2 kilo. Pirang-pirang pinter. Maknane ngeten. Nek cah cilik lho, iki lho, iki lho Kang sing mangan mie lho, sing mangan mie gitu. Nek dawane dia wolor, ora isin babar blas ngarepe kiai. Jake mboke sing mangan mie tak. Lho, pinter. Anak papat ya didulang kabeh iki anake sapa? Iki mang. Ya tek Kang, ngono kok layak mboke lemu. Biasane nek rano kan hak ya, Dik. Hak, hak. Anake mah hak dhewe dhewe ya re bentuke nyajal. Amit. Anake cilik Mbak Yung ini nek lara diperiksakno. Ben marai sehat, ben marai waras. Nek ngono, anak kecil yang sakit dinantikan, nalikane sakit dinantikan warase. Saiki nek wong tuwa lara suwe sing dinantikan apane? Mantep angger muni modare ngomong anem iku lho. Amit, amit Gang, kula niku nate arep ngaji badhe maghrib lho. Ye. Ono apa? Tulung tiliki makku ye. Ono apa? Mae kae piye ya ono kok pirang-pirang dina ora iso melek ora iso ngomong babar blas. Ape ngaji Kang? Ya ora apa-apa wis sedih lu lah si tiliki tiliki tenan. Tak tiliki lho niku. Tak tiliki niku ngene lho iki. Iki dulur wis nglumpuk kabeh iki. Tak wantem kowe engko. Dulur-dulur iki wis nglumpuk kabeh. Dulur kula niki wis ikhlas iki menawa mak niku arep omongane. Langsung aku ngene, berarti iki dulure wis ikhlas, anak-anake wis ikhlas supaya wong tuanem. Lah aku mbok tekakno iki mbok kon nyepeto wong tuanem mati berarti aku ngaten iki. Aku langsung mboten nah. Kang, aja ngono. Wong tuwa nek lara iku kok meneng meh sakaratul maut dosane dilongi. Dosane dilongi. Makane wong tuwa nek lara suwi nalikane arep mati ku dosane dilongi Gusti Allah. Makane pun wis diwacakno kabeh ya diyasino. Ora kok mare cepet lan mare suwe mboten. Memang sunah Kanjeng Nabi ngoten, kon yasino, roh itu ben adem. Amin. Tiang mriki lo gender, jujur mawon. Jenengan nek anggerina nu ndhe wong tuwa marang tuwa mbok sangoni mboten? Angger men sangoni, sangoni napa? Alah ora percaya aku ora percaya ora percaya tak buktekno omonganku tak buktekno kula niku nonton ngene jenengan duwe wong tuwa duwe mantu mantune iku gak tau nyeneni wong tuwa apik elek mantu ora tau nyeneni wong tuwa ora tau nyeneni marang tuwa apik elek ning gak tau nyangoni ayo we pripun karo duwe mantu cerewete ra karwan ning nyangoni bendina mbok pilih sing ndi ya anjane menungso iku angel pilihane ora ana tek sing sing apik engko sing ora ana menungso re wong omah-omah loro ku lho bebojoan mbok kon seiya sekata lak mboten saged panjene perbedaan kok mboten saged amit nalikane jenengan sing urip ngene iki nyangoni wong tuwa 100.000 lah ku lho seminggu pisan. Tidak nol ya. Karo nyangoni bancai wong tua pas sewu dinane entek 100 juta nekakno karawitan, dangdutan, maulitan, habib,
itu luweh apik 100.000 sing wong tuane jehurip daripada bancai wong tuontek 100 juta ning wong tuane wis mati. Krungu ku pengen. Nek wis krungu niki mbok sangoni apa jeneng ngenteni sampe nek mati. Ngunu kowe jenek pendak nyuwil warisan are, Bro. Makanya hukum itu tulung nek ndek wong tuwa mara tuwa wis go ora bendina lah minimal seminggu pisan. Lah nek nyangoni mbok eno wong tuwa wedok apa wong tuwa lanang? Wong tuwa sip. Aja mbok eno wong tuwa lanang. Era percaya hukum. Lho nyangoni 20.000 mara tuwa wedok wong tuwa wedok iku cukup dipangan sak omah. 20.000 jek mbok eno wong tuwa lanang. Alah. Apa Kang? Udut. Mulane wong wedok niku ya Allah hebate perempene. 20.000 lho, siji entuk tempe, sambel, tahu, sayur bening sing saka dong pring. Walah, wae ringan wong wedok iku pintere ra karuan. Amet ne, landelala tak baleni. Wong tuane kan durung korban. Sedelok kas, sok dino kapan? Senen Kang. Senen. Iku jenengan wong tuwa iku urung tau korban, jenengan utang wedhus. Nek 3.500.000 mbok 4 juta mendo. Utang mendo iku nek 3 juta mbok niati, Pak, iki aku utang duit karo tanggoku, Pak. Iki lho, Pak, tak tukokno mendo nggo korban jenengan. Itu lebih bagus daripada wong tuwa wis mati mbok korbano sapi. Enggak no. Wong tua hanem mbok korbano jeh urip. Piye bahasane iki? Bahasane sing piye? Bahasane iki mang lho, wong tua hanem mbok korbano jeh urip iku apik apa ora bahasa iku? Lho. Iku piye iki bahasane? Ecel kok bahasaku sing pas iki piye maksud e kan? Dadi wong tua dikorbano jeh iku bener bahasa iku, Kang. Jajal kok bun, bahasa iki sing bener piye bun cara jenengan bun? Wong tuane jurep dinggo korban, mbok sembelih wong tuane iki. Lho, mbok pikir dhewe geger arek. Aku mikir lho, wong tuane jurep dikorbano. Oh, ya ngene. Makane bahasa iku angel. Wong tuane nalikane tasih urip didelno mendo dinggo korban. Iku luweh apik daripada wong tua sing wis mati dikorbano ngetokno sapi. Iku bahasa nenek, jajal kok. Wong tua wis mati dikorbano ditokno sapi. Iku jajal lho bahasa iku ndak aneh. Angger krungokno bloko kowe ora apa pikir. Maknanipun angger jeh ndek wong tua kok jeh urip adalah dua pintu surga terbuka. Nalikane wong tua jehurip kok mbok seneng no, Masya Allah, dungane niku lho mantine ra karu-karuan. Terkadang niku mantu iku ana sing ra cocok marang tuwa iku. Ana. Nggih, monggo. Janjine iku lho, nalikane wis jeh perawan, jeh joko, anu ya nduk, somben wong ancene Nazrul iku bocah tunggal, somben nek pas bar nikah manggon nang omahku ya, enjih. Lu ngono ku nalikane ana masalah bali arek. Akibate sing lanang katut. Babon arek. Mulane wong lanang iku nek kenceng-kenceng ora iso. Wong wedok ku lho, ora patek sugih lahne senjatane ya kondang. Ngampuh. Langsung ngomong ngono nang pengene langsung nyakitkan tenan. Jajal ku lho. Pamane wong lanang nek ora duwe bondo, urip nang gone we, mara tuwa nang gone wong wedok. Delalah ana masalah, nek ora dundat-dundat. Kowe ku lho. Biyen nek ora tak cutik saka peceren tak gowo aku, ora bakal iso mangan. Kowe iku lho Ron biyen modal nek kene lho modal kunci kunci bloko. Ayo kunci montor bloko. Ora pikir tak uantem kok sedaya. Manane pun apa harga diri. Makane pun wong lanang tulung wis sehebat apapun but gawe. But gawe.
Lah soal akeh lan ora ikhtiar. Ono santrine kula mbut gawe pinter, mbut gawe rasa suwe-suwe iki penting duite berah. Lho ono mbut gawe telung dino bali e ono ke Jakarta arek. Ono. Njeng ono tak yo iso iku piye? Lah tiketnya wis bali apa durung? Alah, tiket urusan kari. Wong lek rilek ni jeh menanti kok. Tak iso, lah BRI karo BNI mebang. ya Allah Gusti, di balik kerudung kau cantik alami. Bukan karena itu aku cinta, mau juga bukan karena itu padamu di balik kerudung wajahmu tersembunyi. Aku cinta padamu, juga bukan karena itu aku sayang padamu. Kau hiasi dengan budi kerti, kau hambakan diri kondang kok. Apae mbok jaluk iso kabeh ngene iki. Nggih. Enggang sak lajengipun amit kula tak eling-eling ngeten. Ana wong wedok niku nek kereng. Kereng lho Bunda. Wong wedok kereng cerewet itu lebih bagus daripada wong wedok meneng ning orang rumati bojo. Dibalik ini loh, wong wedok kereng, cerewet, nesu, iku luwe apik daripada wong wedok sing meneng. Ono nunggu sejarah wonten. Naminipun Kiai Kondang, wali jenenge Nazrul. Iku penggane mek kayu, wanggrino mek kayu ya. Setiap hari ambil kayu, lah niku bojone niku kerenge ra karuan duwe ipar. Ipar nek kene apa ipar? Ipe. Ipene dolan. Dadi adine Nazrul dolan nang omahe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo le? Apa ipene Nazrul kan? Sopo? Umam. Aku Umam. Umam sopo le? Yo Umam bojone miku ayu Nazrul. Wong ora ono. Perkara kerenge. Lah pe lapor rene, ya pengin kepanggih karo mase kula. Wong ono alas. Lah aku mlebu apa nang njaba yo? Nang njaba yo karepem, jero ora usah. Ipene ngono. Bakdo ngaten niku langsung Nazrul mulai kanggone ngalas.
Lu mulai kok gue ngalas niku malah dikancani macan. Lu hebat lu. Lu macan niku di kehebatan malah bongkok kayu. Jadi Nazrul lu pelaku biasa, lu macane malah bongkok kayu. Lu sing humam niku beda. Wih, ya Allah le Kang Kang. Jenengan niku kok hebate ngono. Ono apa? Lu macan kerenge ngono kok nganti gelem bongkokno kayu nem. Lu macan nek kok wedi karo jenengan, lu bojo nem kok ngluwahi karo macan yo Kang. Ono apa? Lu aku iku ngomong, ya Allah le Kang Kang. Aku awake dhek mangu lu mlebu ae ora re. Lah terus aku yo linggih nang njaba. Rumangsaku jenengan niku lu macan nek wedi karo jenengan, apa meneh? Bojo nem ternyata yo Kang. Macan niku luweh meneng daripada bojo nem edek. Pekara aku sabar ngene iki lho. Pekara aku sabar ngene iki Allah niku maringi keberkahan apa? Lho kewan sing tak temoni nang alas iku apian karo aku. Mulane bojoku tak kon kereng lah. Cerewet lah. Akibat apa? Aku untung arek. Aku bojoku ngono kuwi cerewet lah lho Dik. Nang omah lho panganan pirang-pirang. Selalu tersedia, wonge cerewet ning ngerti penggane ibu rumah tangga gang pirang-pirang tahun delalah ora tau dolan. Umam rono neh. Assalamualaikum. Ana sing jawab, waalaikumsalam. Halus. Sinten nggih? Kula Umam. Umam sinten? Nggih, nganu ipene jenengan. Adikipun Mas Nasrul. Monggo, monggo mlebet pinarak, Dik. Monggo pinarak. Barengan pinarak nang jero ngersakaken unjukan apa daharan apa, Dik? Nggih, anu sak wontenipun mawon. Kaget tadine. Lho. Biar niku kerenge ra karu-karuan hari iki. Dadi apik. Lho, ketok-tok raine ora iki. Lho, jenengan niku apane Kang Nazrul? Ya bojone. Lah tek alus. Nuwun sewu, kula niki bojo sambungan. Lho, lah bojone sing biyen wis mati. Dadi iso wong wedok tek kereng nesunan, rata-rata malah cepet mati. Iya, Kang. Lu niku langsung sing lanang mulai Nazrul. Barengan Nazrul mulai niku deyek-deyek. Mikul lho kayu jaman biyen niku dibongkok. Deyek-deyek. Lu iku Umam roh, ya Allah Lek Kang Kang. Awak mte malah saya susut. Ireng elek ngono Lek Kang Kang. Yo ora apa-apa Dik penting urip. Nek tak iso ngono biyen macanem nok ndi alah Dik. Barengan bojoku kae mati, macan anane kabeh do lunga kabeh. Kewane ora ana sing ewangi. Aku sakmene seneng dhe bojo cerewet lah Dik, malah pengganu gampang. Malah ngono ku ya Allah Dik, bojo nek cerewet nang sawah ku lho, ora usah dikongkon malah menyang. Jake dhe bojo alusan, ayu, wedaan, kon mangkat nang sawah. Helah. Gak beras, kaos kakian, maskeran. Sak lho iku ape nang sawah apa ape nang ndi? Makane pun ana malih namine pun Abu Muslim. Abu Muslim di bojo kerenge mboten kanten-kantenan. Wong lanang yo. Wedok iku kerenge ra karuan. Lah sing lanang iku malah ahli kitab. Suatu sawu bojo kereng ndak ngono kaya. Tangi turu lho. Kang Muslim. Ya, Dik. Yo dhuwit. Wong wedok ngono, yo dhuwit ngono bloko. Ape mbok nggo apa? Omah-omah hari nggo apa? Yo nggo mangan, dhuwit nggo apa iku? Tokno dhuwite. Aduh Dik, karek 5000 arek Dik senepanipun. 5000 nggo entuk apa? Mung wedok cerewet. Yo dicukup-cukupno. 5000 ku cukup nggo mangan anakem jajane anakem. Terusan bakdo ngoten. Ngene ae Mas. Kalau tukokno glepung. 5000 kon tukokno glepung. Nggo digawe roti. Niku anjane wong alim. Lagi metu komah tutup tengah dalan pertelon lho Kang. Ngono ku ana wong sing sikile jempor buntung ngene. Kadar-kadaripun nggih, Pak. Aku telung dina durung masak kadar-kadaripun. Persis tak wantem aku wae kok malah. Ngono. Sing Abu Muslim mikir are, iki nek duwite tak eno wong njaluk ora sida tuku glepung. Lah aku mulai dadi pangan bojoku.
Abu Muslim keder, ora ditokno duwite. Barengan tutup pasar ana meneh. Wong jaluk karo anak cilik, "Pak, anak mana?" Ngene-ngene biasa. Mirip tenan tak wantem aku wae kok malah. Bakdo ngoten atine Abu Muslim gak ketahan sidane duit 5000 diaturno. Mikir Abu Muslim, iki engko nek mulah ora nganggo gelepung. Wah, iso digawe gepung aku iki engko. Lho kiai wedi nek ra karo wong wedok ora ana. Nggih wis sak kentuk-kentuke kiai lagu lho Bunda. Mesti wedi wong wedok. Likus heeh. Ora pokoke tukang soteng. Abet bakdo ngoten Mbak Yu, Abu Muslim iku mulih iki piye? Apa ra mulih wong iku ana tulisan nang anu nggo trek lho. Nang bokong trek ku tulisan apa? Bokong trek lho, kalimah iku lho, tulisane apa niku? Pulang malu enggak pulang rindu. Tulisannya bokong trek lho iku. Cetoan niku. Pulang malu enggak pulang rindu. Iku tulisannya bokong trek. Tak ngaten Mbak Yu. Abu Muslim pikirannya mboten kanten-kantenan. Gusti, Gusti. Aku iku yo apal Quran ahli kitab. Apa kitab apa tak santap. Wong kiai kereng tak waneni. Kewan apa wedi karo aku. Lu pengapesanku kok yo karo bojoku. Iku Abu Muslim mancane Masya Allah Bunda. Lagi langsung mek pasir. Mek pasir diadai kresek. Barengan dia dek resek di lebokno jubah. Wayah jam rolas awan mulai. Orang wani metu ngarep ah. Bojone kereng are. Lewat nang gone jendela. Pasir sak plastike diomokno dhuwur meja. Wonge mindik-mindik lunga. Lunga terusan nang gone jagung nang tanggane. Ora ndek dhewe ta re. Wong iku ndak ilmune wolana gak cetha ana sing modal rek bloko ben metu rokok ngono kuwi ana are. Iku ya tukang soteng. Njeh, tukang soteng cekel, wis ngombe glek-glek lah enak. Wong wedok ora sopan babar blas ngombe kok mroglok-glok-glok ngono kuwi ampun. Cah cantik, linggih sing apik, mari manak angel ngono ku. Lho kok edok are ngene iku piye? Sing apik linggih, wong wedok kok. Lah nek ngene-ngene iki ora sempakan ndak ketok ngowoh tapi ya mongane iku. Ut, aku roh are. Aku kan ra kedep. Lah kowe kan kedep bolak-balik. Oh, linggih sopan saiki ame. Ahmed Mbak Yu. Mbak Dongatan Abu Muslim iku wayah. Asar ora wani mulih. Ora wani mulih wong tukaran ku lho. Bengi blablak-blablak. Asar wong lanang ra wani mulih. Mulih yo jeh Banaspati teko. Wayah maghrib ngerti niku Abu Muslim. Wayah maghrib candi Allah bar ditukari bojo kok mulih. Wah, siram. Delalah wong wedok iku anggar tukaran wayah ademe jam piro? Jam 8:30 bengi. Barisa intine jenengan tukaran karo bojo nem maghrib balik alah diganyang. Ning nek wis jam barisa wong wedok kelip-kelip dhewe ah. Niku delalah Abu Muslim mindik-mindik ora metu wong ngarep. Metu jendela nek rek. Sedina nang endi mang? Ora nek ditakoki kondi ora sedina mang kondi mang. Anu dek, ya golek-golek gawean apa ta apa. Apik ya kelakuane wong lanang. Wong di sedina dintane ora mulih-mulih. Niku langsung kono mangan sik. Lho. Sing wedok iku ngakon, kono dahar dhisik. Di atas meja hidangan banyak. Ana roti sing paling enak, ana roti sing biasa. Sing lanang Abu Muslim takon, "Lho dek, iki dek roti dek apik-apik iki mang lem tok kondi, wong lanang. Lah ndek mang mbok gawakno glepung pirang-pirang mang kondi lemek. Ngono udah yang ngomong nek ngeteri glepung sing akeh aja lunga. Oh dintane apa dienggo masak kok malah mbok tinggal lunga. Abu Muslim, lho. Lho glepung kondi. Ora usah kecangkeman nyatane ya ana. Ki mang ora mulih ngene rondo tapi piye? Ora, Dik. Ora. Sik godhek sik. Jenengan tek iso ndek glepung mak akeh mang kondi. Lah mbok terima domok meja meng mbok adei kresek gedene semono. Abu Muslim bingung neh, lho. Lepung kondi iku mang. Abu Muslim mikir, iya. Aku kan ngomongnya wong legendar iku diarani wali are. Aku diarani wali. Menawa Gusti Allah iki ridho,
Wong randi duit babar blas, wong duit tak sedekah no wong wedi karo bojo mang sing plastike sing didik, tokno plastik rasa gedhe. Lho, iki dak plastikku mang iki. Lah terusan turane glepung nang didik. Lha iku ana kono. Pake lho. Iki mang glepung sing nang plastik. Iya. Dan dipangan rasa kecangkeman. Dipangan deg-deg Abu Muslim mikir. Lho lere. Glepung kondi iki mang. Langsung eling dening Gusti Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayakula lahu kun fayakun. Seketika Abu Muslim ini, alhamdulillah ya Allah, jenengan selamataken kula. Lah nek ngerti ngene iki mangkok pasir kok dadi glepung trimo seplastik aso dak mending gowo. Sak. Gowo sak. Hukum ini yang terjadi apa? Wong sing triman bojone cerewet lah, sing penggane nesu lah, kok ditampi wong lanang tetep berkah. Neng nek wong lanang kok pengin golek wong wedok sing sempurna, ora iso. Ora iso. Malikane wong wedok diperintah njaluk ngene ngene, ora iso. Dek aku ngingeti seliramu gak mentolo, Dek. Lha napa, Mas? Aku nonton sapine tonggo kok ana kalunge yo, Dek. Aku nonton seliramu kok malah ora kalungan babar blas. Tak rasa-rasane kok malah HP sapine tonggo dar. Iku ora. Ngono ku langsung sing lanang dongakno yo Dek. Aku tak merantono Jakarta. Rarane iki engko nek aku iso merantono korong sasi telung sasi dak yo iso tuku emas sing wedok nang omah niku ngitungi. Le. Iki Pak Anem dak wis telung minggu le. Nek sedina iku koyone pira Kang? 100. Lah nek telung minggu iku dak yo wis 24 dina. Ngono ku sing wedok mendring kudung panganan. Tak rasa-rasane wong wedok malah dadi iki sing lanange dadi pesugihan. Manipun tulung, wis go wong lanang itu nek wong wedok sebagai daringan, wong wedok nek nesu wis pas. Wis go wong wedok nesu tampa. Dudono nek bojom je urip. Mbak Yung jenengan nesu lah gitu. Bojo nem nek lali kane jenengan nesu kok mbok tinggal lunga. Ati nem lara apa ora? Jujur, lara. Mulane wong wedok nek nesu depi rungokno, ning aja mbok wales. Pengumuman. Wong wedok kok nesu, aja mbok lawan. Rungokno. Dek. Tinggal ngerokok. Ora ana arep tinggal ngerokok omonganem ora ana rokok ora iso. Rokok ora ana arep tinggal ngerokok omonganem iku. Ora iso. Wong pangadiya ora perasaan ate mau takon ora iso ora iso. Ngerokok kondang kok senior iki. Niku masyaallah nek wong lanang wong wedok iku nesu sing lanang menenge. Kenapa? Wong wedok nek nesu padha karo lagi buang sampah. Lah wong lanang iku ibarate padha karo tempat sampah. Tak atem kene. Mulane ana tempat sampah dek kecangkeman. Ora ana tempat sampah meneng wong wedok nesu apae adahi terus, wis rungono terus. Ngono nek wis kesel ndak yo ndek meneng dhewe. Aja dek malah mbok lawan. Mas, kowe dek ora mbok gawe, kowe kok mangan opo sing lanang lho. Lah nek kowe dek padha pengganem ndek njaluki wong lanang bloko, lho teter. Eter. Mulane wong wedok anggere nesu wis rungokno wae. Iya, Dik. Wong aku mbok nesoni ya ora apa-apa. Wong ancene ya lagi awakku lara. Lah nek upamane jenengan pengen nesu duwe dhuwit akeh ta ya mek bang. Lah sing nyarutang piye? Lah ya engko tak mbut gawe. Ngono ku ya apik ning mala. Wong mek bang iku mari ndi ilmu ngilang arek. Eleh. Je Mbak Yung kula natip tau kok. Lho anggen ditarik Bank BRI kok re. Anu ye. Atiku teratapan. Ono apa? Aku wis telat ono kok telung sasi. Patang sasi mulane teko nang gone matahari karo nang bulan panas ndi? Matahari karo bulan panas ndi? Nek cara kula panas bulan. Wong sing tek-tekan akhir bulan karo tengono matahari jajal kok. Panas di. Panas bulan. Ora percaya jajal. Mikir kok kemikir.
Kula niku tenggene pati ana jenenge Swalayan Matahari lho. Teko nek kono niku ati sira karo-karuan, Kang. Nggih. Nggih. Ning barangan wis akhir bulan, Kang. Waduh, nang kene iku panas sira karo-karuan arek. Mulane nek ngono bulan luwih panas daripada. Makanya mikir. Tak mantep ya Mbak Weto. Ayo Kang wis selawatan wis bar. Ya ini arek. Oh, wis sejam luwih. Ya Allah, kondang aja nih katanya. Iya, jam ini blokok rambut tukok no degong. Enggak, tak orang ngejam biar rokok rati teri hari itu dalam mikir itu biar. Nek ono ono rokok ada rontok suwe sidik ngatain ini. Bolo dek menunggu ngatain itu. Tak wantem ya gue surat. Ya Allah, ya Allah Gusti, Gusti wantem. Ayo Kang. Oh sungguh bahagia hidup bersama keluarga. Gedek aku. Iku nek meneng ae ra iso tak antem iki engko selesai. Ayo terus. Waduh tukang sone padha jin. Oh iso ngilang tenan jine. Gedek aku lemune ra karu-karuan langsung turu are. Ayo. Oh sungguh bahagia hidup bersama keluarga penuh kasih sayang mesra hidup damai sejahtera rumahku itulah surgaku di dunia. Oh sungguh bahagia. Sak niki sepi utange gudak siji nomor loro warungan warung
Warung iku yurung ana sing tuku, ya buka. Ning angger wong liwat ngendikane, tutup. Taksih teng Magicom. Segone wis mateng. Iku daki ditumbas wong pinten ya mambu. Sayur isih teng wajan. Iku ya wis mambu. Itu kalau dipecahkan secara ilmiah juga kepethok. Mboten kepangke. Tapi nerekaken ya ini kula ngeten. Nek ana wong kok rezekine seret, padahal menungso wis dijatah dening Gusti Allah, minimal hayya 'alal shalah, hayya 'alal falah. Nek ana Allah ngundang jenengan salat, dandang salat. Ora kok pas adzan langsung salat mboten. Minimal nek sholat duhur, ojo nganti jam setengah telu kurang limang menit. Mudeng jajili gitu ya. Sholat duhur, ojo nganti jam setengah telu kurang limang menit. Entuk mboten sholat duhur jam setengah telu kurang lima. Boleh. Maghrib asar loh. Asar upamane kan, maghrib jam setengah enam tet. Asar jam setengah enam kurang rong menit tet. Entuk kok. Boleh, mazhab Syafi'i ya re. Jadi jenengan sholat asar lagi untuk sak rekaat. Ujuk-ujuk adzan maghrib. Boleh. Sirahe lho kan, jeneng ngasar. Neng gulu sak buwokongnya kabeh wis nuk maghrib. Iku. Boleh. Untuk hari pun boleh itu. Zuhur, banget mepet itu jadi mepet omongan demi lo. Oceh, ayat jadi ini kok. Itu boleh. Lah iku Masya Allah, jenengan nek gak iso tepat waktu, Gusti Allah nu duduhno jenengan. Apa niku nalikane wis kepepet? Wis kepepet, bantuane Gusti Allah yo menit-menit terakhir ngono ku. Apa iku? Utang separak-parak gak ono sing ngendel, delalah wong sing mbok gething malah sing ngutangi. Ya jalatin nek ra loro. Sing ngenyek malah sing ngutangi. Balam sing pek malah ora. Mulane nek utang rasa cerita tangga. Ora tentok utangan, malah entuk bola ya iya kae engko malah. Yuh. Aku utangi duit tangku pirang-pirang. Mbak Yum ngomong, "Aku ya padha." Apa hukumipun? Tolong nek dhewe utang akeh minimal salatem toto sik. Aja nganti mepet. Ya paling penak niku ya wis pertengahan lah. Pamane sholat setengah loro, zuhur, macem. Ora iso jam rolas hari, setengah loro, jam siji. Apik, maknani pun, Allah duduhno rezeki nang tengah-tengah. Wayah arep butuh, entuk ono. Ora nganti takok separuh-paruh. Nomor neh. Nalikanipun ngoten, setiap arep mbut gawe, metu koma, minimal maca surat pendek siji. Nek cah cilik penak ra mikir utang babar blas arek. Tak baleni. Setiap arep medal maca surat pendek siji. Apa surate? Fatihah. Fatihah. Bismillah. Wong tuwa gak iso muni bismillah ya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Wong tuwa cuma dakno sing enom. Mbah wedok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Mustaqim ora mustaqim mustaqim Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladina ngan ngamta terkadang malah am-amta barang arek nggih murid kula tuwi-tuwi ndak paham kula sing tak rasakno dhewe murid saka Todanan Kesari ngan namta ngan ngamta ana sing kudus am-am ta ngono ya ana am-am ta alaihim ghairil magdubi abdul ngono ku nek Gusti Allah ridho lu terima bakul belanja nok tereng lho nang boyo ngono ku ya wis kaji wis umroh piye jajal lho am-am ta lah iku padane sing surate lancar ora karu-karuan ya bun. Macane tata sing apik Fatihahe metu koma niate ingsun ngibadah golek rezeki krana Allah taala metu koma jlek delalah lho Kang mbut gawe wancane Gusti Allah ngersakno delalah nang gune prapatan numpak motor tabrak deges
Ikulah nek dhek mati tetep dinilai syahid. Kenapa matine delek rezeki, golek pangupa jiwa. Ngaji ku lho wong lanang, luweh apik mbot gawe nyukupi keluarga daripada ngaji. Wong wedok luweh apik ngancani bojo mijeti bojo daripada do selawatan separak-parak. Ono selawatan mulai jam 1 bengi. Mas, aku tak selawatan nemu kap, nemoni kabib ya. Iya, Dik. Wong lanang lho, kenene ku lho muni ya, Dik, kenene. Kenene ku lho. Lah nek seminggu pisan ora apa-apa, lah nek bendino. Ora tremo amoh teter ambi aku pokoke. Omongan teh amoh omongan opo iku. Selawat, lah nek bojoku melu, ayo ora usah dibahas. Lah nek aku rondo ora usah dibahas nek ngono ku. Sing tak bahas ku ndek bojo. Wong lanang ngaji apik, ning luweh apik mbok gawe nyukupi keluarga. Lebih bagus. Kenapa? Nyukupi keluarga nilainya lebih besar daripada ngaji. Ngaji yo apik, ning mbok gawe jauh lebih besar. Sing penutup sing apa masakan mambu? Masakan mambu lho. Ngono ku nek usaha nang arep omah nang ceketeng. Kan ana warung, weki manuk. Manuk sing kicauan. Contone manuk kicau sing murah, Kang. Lobet, gentilang. Aja pernah perkutut, aja pernah brenggolo, aja pernah derkuku, enggak boleh. Wong Jawa rek. Mitose terlalu tinggi. Lobet, aja murah dicolong caiku. Aja. Murah yo asikat. 200 enteng arek. Njih. Wanem kowe kok. Nang ngarep warung lho Mbak Yu, warung wae manuk kentilang. Ning loro aja dhewean. Kodak nyiksa manuk mboten. Wong tuku nang ngene bakul manuk diombyokan pirang-pirang mbok slametno. Burung yang berzikir mbok wae imangan padha karo gantungno uripe nang ngene jenengan. Setiap burung berzikir, dongakno sing duwe warung. Ning nek nganti burung iku mati kaliren, terokos sing di warung kenten. Hati-hati, paham? Saka zikir itu nguripno aura rumah, aura warung, banganane apik. Sing terakhir nek bar duwe, bar dodol. Ngoten iku ngene. Banyu sing ana sithik buwak nang ngarep. Apa jenenge Mbak Yu? Warung sithik. Aja kaya bakul bakso. Malah nang dalan diwocarno kabeh, kepleset wong malah. Kula niku nate marai bakul bakso ngono. Angger sing nang nggonku, buak sithik yo ngep. La ilaha illallah. Nang dalan malah kebar. Marai mleset wong. Maknanipun buak nang ngarep sithik apa dadekno berkah ngundang lan ngundang. Ngono lho kok bakul sate lho nek ngipasi mesti nang ngarep, ambune ben mambu. Lho bakul sate kok ngobongi nang mburi ya ora payu to Bro ngoten niku. Wong Jawa tek ora nggo hukum iku pripun. Fahina. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa alihi wa ashabihi. فحين كرم أوان وادعي هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيم قمضر الجود الإلهي على أهل الوجود تسيت والسنة الملائكة بالتبشير للعالمين يدعي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت بنا هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وانفق الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمه
من خواص الأمة أن يحضر عند ودعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا الصمات محمد صلى الله عليه وحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا وما هما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالجسمة الوافية صلى الله عليه وعند الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مطينا لله في التعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم amin toyane pun mangke tata piyah mbak bunda nggih tulung nek sing dhek nak ronda awake ra kepenak aja diumbeni nganggo gula anget-anget biasa mawon paringi sehat Gusti Allah. Kale dulur-dulur sing ibu-ibu sing gadah penyakit lambung, banyune aja diwehi ya ampun. Anget aja tangis arifin paringi sehat Allah. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika Mustafa Hadi Muhammad Allah
محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله بمرقد الهادي محمد يا الله الفاتحة. اللهم صل وسلم على رسول الله يا اجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين. اللهم يا الله تعظيم panjenengan ipun Pak Dengat yo telah sak keluarga, takzim babagan pisan Pak Ahmad sekalian, takzim Mbak Yu Anisa telah Kang Mastiawan ya Allah fit dini fit dunya wa hadzal akhirah. Allahumma rzuqna fit dunya ziyaratahum wa fil akhirati syafa'atahum wa fil jannati ru'yatahum wa barakatun. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah gusti berkah barokah kita wedal dalu punika selawatan maulidan tasyarapaken ganjaranipun dumating gadah hajat badhe ngadya sekalian ya Allah. Wetika dalu ngantos benjang anggenipun gadah damel pinaringa lancar ya Allah. Mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Dulur-dulur kula pemuda-pemuda legendar, pemudi legendar sedayanipun warga bumi legendar ya Allah. Engang nyambut damel pinaringa berkah ya Allah. Rezekini pun yang tebih jenengan caketaken ya Allah. Engang rezekini pun seret jenengan lancaraken ya Allah. Allahumma berkah, Allahumma barokah, Allahumma sehat, Allahumma lancar, Allahumma sugih, sugih bondo dunyanipun, sugih ibadahipun, sugih kawelasanipun, saking kersanipun panjenengan ya Allah. Allahumma ighfir li dzunubi wa li walidayya warhamna kama rabbayana shughara qabul. Sallallahu ala Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Fatihah yang terakhir dumateng toyo-toyo wonten ing ngajeng ingkang unjuk ingkang daros sinten kemawon ya Allah sebab nuzul ingkang gadhahi penyakit jenengan kersa angkat penyakitipun ya Allah wa hadratiruhi nabiyullah Khidir alaihi salam. Al-Fatihah.